Bismillahirrahmanirrahim. Kisosun utawi iki ana cerita pira-pira cerita tadbikiyatun kang bangsa penyesuaian kang nyocoki. Penyesuaian dadi kisah-kisah yang nyata. Kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku atekon nasi luwih takwa-takwane menungsa lillahi maring Allah. Wa afdha laqaimin dan luwih utama-utamane wong kang lakoni tang jumenengi bihaqi lan hak-hake Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi ku yakumu ibadah dalu jumenengi Kanjeng Nabi minale sangka bengi hatta tatafattara singgo dadi abuh apa kodamahu delamaan lorone Kanjeng Nabi. Fakolat mongko matur lahu maring Kanjeng Nabi sapa Sayyidatuna Aisyah bendoro kita Aisyah radhiyallahu anha. Lima keranten punapa tasna'u adamel panjenengan hadza ikilah nglakoni ibadah bengi sampai abuh ya Rasulullah. Waqad ghafara hale teman-teman wis waqad ghufira hale teman-teman wis den sepura. Laka kagem panjenengan apa ma barang takut dama kang wis dingin apa ma mindam bikia saking dosa panjenengan. Wa malan barang tak akhara kang bakal teka apa mah. Kala jawab sapa Kanjeng Nabi, afal aku na abdan syakura, afal aku na apa ta ora ana sapa ingsun iku abdan oleh dadi kawula syakuron kang akeh syakure, kang syukure. Wa kana ana sapa Kanjeng Nabi fi khalis salate ing dalem tingkai salate Kanjeng Nabi ku yasma'u krungu iku yasma'u krungu li sadri maring dodong jerep apa azirun umub ka aziril qadri kaya umube kendil min khasyatillah krana wedi Allah. Wa kana ana sapa nabi ku yadhkuru eling sapa nabi Allah ala kulli ahyanin atase saben-saben waktune Kanjeng Nabi. Wa warata lan uskuarit ustumuka fil hadis ila hadis apa inna aynaya tanamani walayanamu qalbi. Inna aynaya sak temene mripat loro ingsun iku tanamani turu karone walayanamu lan ora tau turu apa qalbi ati ingsun. Wa idza ja'ahu lan nalikane teka ing Kanjeng Nabi apa amrun perkara yuhibbu kang seneng sapa Nabi Amr. Kala mengko dawuh sapa Nabi alhamdulillahilladzi bi ni'mati tatimmus sholihat. Alhamdulillah kabeh puji kulillahi kaduhe Allah alladzi dat bi nikmati kang kelawan nikmati alladzi tatimu dadi sampurna apa as-sholihatu pira-pira kebagusan. Wa idza taulan alegre teko ing Kanjeng Nabi apa amrun perkara yakrahu kang sengit Nabi ing amr kala mengko dawuh Kanjeng Nabi alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah atas kabeh puji kulillah kaduhe Allah ala kulli halin ing atase saben-saben tingkah. Wa ing qasada lamun nejo sapa nabi fi lasyad ing lakoni suci kala mengko dawuh sapa nabi Allahumma khirli wakhtarli. Allahumma khir mugi milihaken tuan lima ingsun wakhtar mugi bagusaken tuan lima ingsun. Khir mugi mbak milihaken mak tuan maring ingsun wakhtalan itu bagusaken maring ingsun wakhtalan milihaken tuan lima ingsun. Wa in akala lamun dahar sapa nabi kala mengko dawuh sapa nabi alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Alhamdulillah kabeh puji kulillahi kadhe Allah alladzi at'amana kang wis paring daharan sapa alladzi ing kita wa saqana lan paring minum sapa alladzi ing kita. Wa ja'alana lan wis dadekaken sapa Allah ing kita minal muslimin saking wong Islam kabeh. Wa in syariba dan lamun nginum sapa nabi kala mongko dawuh nabi alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a adban furutan. Alhamdulillah sakabehane puji kulillah kagune Allah alladzi ja'ala kang dadekaken sapa alladzi alma ing banyu adban ingkang legi furutan tur kang tawa. Birahmati kelawan rahmati Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Walam yaja'alan orang dadakan sapa ing mak milhan ing asin ujajan tur pait bidunu biya sebab pira-pira dosa kita ila gori dalika maring limur kabeh
minal adhkari sangka pira-pira pengeling-eling atau zikir alati adhkar yatluha kang wis maca Nabi ing alati fi kulli halati ing dalam sakabehane tingkah Nabi wa utawi tingkah atau adhkar iku tadulu nuduhake apa iku tadulu nuduh adhkar ala ta'alluq qalbi ing atase gumantunge atine Kanjeng Nabi birabi kelawan pangeran Kanjeng Nabi wa tawakkulan prasrahe tawakal Kanjeng Nabi aling atase Rabb wa ikhlasi lan ikhlasi Nabi fi khidmati ing dalam khidmah marang Rabb subhanahu wa ta'ala. Jadi ada kisah-kisah yang nyata. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah orang yang paling bertakwa kepada Allah dan paling baik dalam menunaikan hak Allah. Beliau rajin mengerjakan sholat malam hingga kedua telapak kakinya pecah-pecah. Melihat seperti itu, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata kepadanya, Rasulullah, kenapa Anda sampai seperti ini? Sedangkan dosa Anda telah diampuni bagi yang terdahulu maupun yang akan datang. Rasulullah menjawab, bukanlah aku harus menjadi seorang hamba yang bersyukur? Dalam sholat terdengar suara desis nafas dari beliau seperti suara air periuk yang mendidih karena rasa takutnya kepada Allah. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mempergunakan untuk mengingat nama Allah dalam seluruh waktunya. Disebutkan dalam hadis, sesungguhnya walau kedua mataku terkatup tertutup tapi hatiku tidak pernah tidur. Apabila Rasulullah mengalami satu hal yang disukainya, belum mengucapkan segala puji bagi Allah yang dengan nikmatnya amal-amal soleh dapat terlaksana. Sebaliknya, apabila beliau mengalami suatu musibah yang tidak disukainya, beliau ucapkan segala puji bagi Allah dalam segala keadaan. Jika hendak melakukan sesuatu, Nabi mengucapkan, Ya Allah, pilihkanlah untukku hal-hal yang lebih baik atau bermanfaat. Jika hendak makan, beliau mengucapkan segala puji bagi Allah yang memberi makan dan memberi minum kami serta menjadikan kami orang-orang muslim. Jika hendak minum air, beliau mengucapkan segala puji bagi Allah yang telah menjadikan air tawar dan segar penuh dengan rahmatnya dan tidak menjadikannya asin lagi pahit karena dosa-dosa kami. Serta amalan zikir-zikir lain yang harus dibacanya dalam setiap kegiatan beliau. Zikir-zikir yang terus dibacanya dalam setiap kegiatan beliau. Semua itu menunjukkan kecintaan hati beliau kepada Tuhannya dan tawakal Nabi kepadanya, serta keikhlasannya beliau dalam mengabdi Allah Subhanahu wa taala. Kanat ono sapa Sayyidatuna Khadijah bendera kita Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha zaujur Rasuli nyatane dadi garwane karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misal takwa tawi contone takwa taah iku takhafu dadi khabari kana jenenge. Misal takwa iku dadi contone wong takwa wa taat lan taat. Jadi Sayyidatina Khadijah itu merupakan teladan dalam hal ketakwaan dan ketaatan. Takhafu wedi sapa Khadijah Allah ya Allah wala ta'silan ora durakane sapa Khadijah ya Allah. Wala tatruku lan ora ninggal sapa Siti Khadijah syai'an ing suci-suci min wajibatiha saking pira-pira kewajibane Sayyidatuna Khadijah hatta haba singgo nyenengi ing Sayyidatuna Khadijah sapa Rabbuha pangerane Khadijah subhanahu wa ta'ala. Wa fil hadis atanakane sapa Jibril Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala mongko ngendika sapa Jibril, ya Rasulullah, hadhihi utawi ikilah Khadijah qad atat. Teman-teman negani sapa Khadijah. Ngene qad atat teman-teman negani ma'asal Khadijah sapa inaon wadah. Fi kang iku ing dalem ina idamun utawi lawuh auto amun utawa panganan au sarapun utawa minuman. Fa'id hiya mongko nalikane utawi Khadijah iku atatka nekani sapa Khadijah ing sira fakra mongko maca sira alaiha maca sira alai ngatasi Khadijah assalamu ing salamin rabbiya sangka pangerane Khadijah. Wa minilan sang ingsun wa basyirha lan bebungah sira ing Khadijah bibaitin kelawan omah fil jannati ing dalem swarga mingko sobin sangka pring
La sohoba ora ana swara iku maujud fi ing dalem qasab wala nasab lan ora ana kepayahan iku maujud swara rame-rame swara. Wal qasabu utawi qasab iku aluk-lu'u mutiara. Dadi qasab iku mutiara, pring tapi sing mutiara. Wasohabu utawi sohab iku syiddatu sauti bangete swara. Wan nasabu utawi lafadz nasab iku atabu kangilan tu kepayahan. Fakolat mongko ngendika sapa Khadijah radhiyallahu anha Allah iku assalamu keselamatan wa minulan saking Allah lan iku saking Allah assalamu ta'i salamu ala Jibril lan ing atase Jibril iku ing atase Jibril assalamu ta'i keselamatan. Wa kanat lan ana sapa Khadijah ku fi qoyatil akhlaqi ing dalem katoke pira-pira budi pakerti al-fadilati kang utama wa taati lan taat al-kamilati kang sampurna li zaujiha maring garwane Khadijah ar-rasul yaiku Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal khidmati lan nglateni lahu maring rasul tusa itu halim bantu sapa Khadijah ing rasul ala nasyrul islam ing atase nyebaraken Islam wa tukhafifu lan ngentengaken sapa Khadijah anhu saking rasul ada ing piloro ada kaum ing pilarane kaum rasul wa tasbiru lan sabar sapa Khadijah ala jami syadaiti ing atase sekabehane pira-pira bilahi min ajli saking are rasul wa yatawi Khadijah ku awaluman kawitane wong aslam kang mlebu Islam sapa man wa amanul iman sapa man bi kelawan rasul wa makasat lan kendel sapa Khadijah manggon ma'an Nabi satane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam arban ing dalem mangsa 4 wa isna 20 apane sanatan taune fi atami rohatin ing dalem luwih sampurnane istirahat wahana elan kepena wasulan gembira wasufain lan cerah wahya utawi Khadijah iku afdhalu zaujati luwih utama tane pira garwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wana Aisyah talan sang Aisyah cenarita sang Aisyah radhiyallahu anha qolat dawu sapa Aisyah kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku idza dzakara narikne eling to nyebut sapa Nabi Khadijah lam yas'ab mongko ora bosen sapa Kanjeng Nabi minasane sangka ngalem aling atas Khadijah wal istighfar nyuwunaken ngapura lah marang Khadijah. Sayyidatina Khadijah adalah istri Rasulullah, merupakan teladan dalam hal ketakwaan dan ketaatan. Beliau takut kepada Allah dan tidak mendurhakainya serta tidak meninggalkan segala kewajiban sebagai seorang istri sehingga Allah pun mencintainya. Dalam hadis disebutkan suatu ketika datang Jibril kepada Nabi Muhammad SAW lalu berkata, wahai Rasulullah, Khadijah telah kemari dengan membawa bejana mungkin berisi kuah atau makanan atau mungkin juga minuman. Jika ia datang ke sini, sampaikan salam dari Tuhannya dan juga dariku, serta katakan kepadanya bahwa ia mendapat jaminan sebuah rumah di surga yang terbuat dari mutiara. Di dalamnya tidak ada keributan ataupun kepayahan. Setelah Rasulullah menyampaikan salam kepada Khadijah, dia menjawab, Allah yang beri salam kesejahteraan dan daripadanya pula ia berasal. Semoga Jibril juga mendapat limpahan kesejahteraan atau salam darinya. Sayyidatuna Khadijah adalah figur yang memiliki akhlak yang mulia. Dia taat kepada suaminya Rasulullah SAW serta mengabdi dengan sempurna. Khadijah turut serta membantu Nabi Muhammad dalam menyebarkan Islam, meringankan gangguan yang diderita Nabi dari kaumnya, dan bersabar atas segala kesulitan yang menimpanya demi membela menyebarkan agama Islam. Khadijah pula merupakan wanita yang kali pertama masuk Islam dan beriman kepada Rasulullah SAW. Dia tinggal bersama Nabi selama 24 tahun dalam keadaan paling tentram dan bahagia, selalu diwarnai rasa gembira dan senang. Khadijah, istri Rasulullah SAW yang paling utama di antara sekian istri Nabi yang ada, sebagaimana yang dikabarkan dari Aisyah. Apabila Nabi Muhammad menyebut diri Khadijah, beliau tidak bosan-bosan memujinya dan memohonkan ampun baginya. Wa kanat lan ana sapa Sayyidatuna Fatimah bendara kita Fatimah Az-Zahra kang nyemromong radhiyallahu anha.
Bismillahirrahmanirrahim iku dzata hadzin kang duweni bagian adimin kang agung minul akhlaqi saking budi pekerti al hasanati kang bagus. Tarobat terdidik sapa Fatimah ing Dabiya ana ngersane bapane Siti Fatimah Rasulullah alaihi wasallam tarbiyatan kelawan didikan aliyatan kang dhuwur. Wa nasya'at lan tumbuh cukul sapa Fatimah nasyatan kelawan cukul solihatan kang bagus. Takhafu wedi sapa Sayyidatuna Fatimah Allah fi sirin dalam tingkah parasepen wal alaniyati lan terang-terangan. Watu sari ulan ganjang sapa Fatimah ila ridho Rabbiha maring ridhone pangerane Fatimah goyatas taatiya kelawan katoke kemampuane Siti Fatimah. Watakumu lan jumeneng sapa Fatimah li sholati maring sholat hatta tatawarrama sehingga abuh apa kodamah delamaan lorone Fatimah. Walidzalika lan krana mengkono-mengkono mau Fatimah ila rabbi tusaru ila ridho sak teruse kanat ana sapa Fatimah habba banatihi ora-ora wadon kang luwih den demeni lae maring Kanjeng Nabi. Luwih den demenine putra wadon Kanjeng Nabi lae maring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sayyidata nisai hadil umati lan dadi benderone wadone ikilah umat. Kama warada kaya oleh barang kaya oleh tumeka kama kotene barang warada kang sedaya fil hadis. Wa kanat lan ana Fatimah ku syafi kota wadon kang welas rahimatan tur asih tuhibu seneng sapa Fatimah al masakin ing pira-pira miskin. Wa tu'inulan nulungi sapa Fatimah al muhtajina ing pira kang butuh. Wa ta'tani lan nemen-nemen sapa Siti Fatimah bitarbiyati auladiya kelawan didik pira-pira putrane Fatimah mukhlisatan kale ikhlas li zauja maring garwane Fatimah. Syadidatul khaya kang banget irange wisine. Wa data yaumin dalem sijine dina kala dawuh lah maring Fatimah sapa abuha romone Fatimah inggih punika jeneng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayusyan utawi didi suci-suci khairun luwih bagus lil mar'ati kadung wadon. Kala jawab sapa Fatimah Allah ta'ala ento ora weruh sapa mar'ah rajulun wong lanang. Wala yarohalan ora weruh ing wateng mar'ah sapa rajulun wong lanang. Fadoma mongko ngrangkul sapa Nabi ing Fatimah Bismillahirrahmanirrahim krana bungah ai farohan tegese kelawan bungah wasururan tegese gembira bi husni jawabia kelawan baguse jawab Fatimah. Dadi padha mongko ngrangkul sapa Nabi Fatimah maring Kanjeng Nabi awake tegese dirangkul farohan krana bunga atau kelan bunga wasulan gembira wa husni jawab baguse oleh jawab Fatimah. Wa qala dawu sapa Nabi dzurriyatan ba'du min ba'din dzurriyatan iku tedak turun ba'du sapa ba'du sebagian dzurriyah min ba'di sing sebagian kang meneh. Wa kana ana sapa Fatimah iku barotan bagus bi umiyah bagus itu bagus kang bagusi bi umiyah kelawan ibu Fatimah radhiyallahu anha fi hayate dalam sugenge uripe Fatimah dalam sugeng Fatimah pada mau dalam sause setone Fatimah setone itu bi umiyah radhiyallahu fi hayate dalam sugenge mau pada mau dalam sause wafate fil hadis. Inna saat temene Fatimah iku sa'alat takon sapa Fatimah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kok ada hale ngucap ya Rasulullah duh bapa ya Rasulullah duh Rasulullah aina iku ana ndi umat ibu ingsun. Faqala mongko dawuh sapa Nabi fi baitin ing dalem omah mingko sobin saking pring
saking mutiara. Qolat mongko matur sapa Fatimah, amin hadal qasbi, amin hadal qasbi ana ta iku saking endi, amin hada ana ta iku sing endi ikilah bojongane pring qasbi sing mutiara. Kala mongko dawuh sapa Nabi la ora minal qasabi saking pring al mangdumi kang den ronce biduri kelawan mutiara. Wal yakuti lan yakut wal lu'lu lan lu'lu wa kanal ana sapa Fatimah iku tastagilu sibuk sapa Fatimah bisuune mangjila kelawan urusan omahe Fatimah binasya lan awadene Fatimah. Tatakhanu giling sapa Fatinal khaba ing wiji biroha kelawan gilingan hatta goluta sehingga dadi kasar apa jildu yadaiha kulite tangan lorone Fatimah watak nusulan nyapu sapa Fatimah baita ing omah hatak tabarat sehingga gleduken apa syabuha pakaiane Fatimah watu kitulan nyumet sapa Fatimah anara ing geni tatal kitri ing dalam sore kendil kata dakin sehingga condong apa malah bisuha pira-pira pakaian Fatimah pakaiane to rasuane Fatimah ay malah tegese condong apa malah bis ila sawati maring ireng. Watastaqilan nyirami sapa Fatimah bil kirbati kelawan wadah banyu kata asarat singgo apa nglabeti apa korbah apa kirbah wadah banyu bisa tidak dalam dodone Fatimah fa asoba mongko ngenani ing Fatimah ing dalika sangka mengkono-mengkono mau lae nyirami mau apa dororun bahaya sadeng banget walakin atan Fatimah ku sabiratun wadon kang sabar hatta hamalat singgo ngandung sapa Fatimah fata ibad mongko kesel to payah sapa Fatimah ku ya tetapi kelawan katok-katoke payah to kesel li anna krana sak temene Fatimah ku ida khobazat nalikane roti gawe roti sapa Fatimah sotafa mongko nganceri apa tarafu tanuri pinggire dapur roti ngepasi batna ing wetenge Fatimah fa amaroha mongko merintah ing Fatimah sapa zaujuha bojone Fatimah tegese Sayyidina Ali ang tadhapa ento budal sapa Fatimah ila baita biya maring daleme romone Fatimah wa tas'aluhu lan nyuwun sapa Fatimah ing abi Kanjeng Nabi khotimatan ing buruh wadon pada abad mongko budal sapa Fatimah ila maring abiha wa wajadat lan nemu sapa Fatimah ing dalem sandinge abiha jamaatan ing kumpulan ya takhadasuna kang padha omong-omongan sapa jamaah fastahat mongko langsung jerit sapa Fatimah wang sorofat lan budal sapa Fatimah. Bismillahirrahmanirrahim fa'ali mongko weruh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ana ing sak temene Fatimah ku jaat teka sapa Fatimah li hajatin krana butuh famasa mongko lumaku sapa Fatimah ila baiti amar Fatimah famasyat fa idza hiya mongko nalikane utai Fatimah qatil tahafat teman-teman selimutan sapa Fatimah pilih kafia kelawan selimute Fatimah turitu kale ngarepaken sapa Fatimah nama ing turu ing sare fasalah mongko takon sapa Nabi Fatimah an hajatiya sangka kebutuhane Fatimah fa akhbarahu mongko paring khabar ing Kanjeng Nabi sapa Sayyidina Ali penduduk kita Ali bimangsudia kelawan tujuane Fatimah faqala mongko dawuh sapa Nabi lahu maring wong loro alen Fatimah afala u'allimukuma apa to ora mulang sapa ingsun ing sira loro ma iku apa wa utawi ma iku apa wa kang utawi ma iku khairun luwih bagus laku mangketuwi sira min khotimati bang juru latin ida khatuma nalikane ngalap sira loro manamaku ma ing panggonan tulis sira loro fasabiha mongko maca tasbih sapa sira loro salasan ing 333 wa ahmadalan muji sapa karone salasan ing 333 maka baro maca wa ahmadan ngene
Fasabya mongko maca tasbih sapa wong loro ahmadalan muji sapa karone salah sasine wa kabar lan maca takbir karo arbaan ing papat wasane 34. Faqala mengucap sapa Sayyidatina Fatimah jadi fasabiha mongko maca tasbih sira loro wahmida lan maca tahmid sira loro salah sasir wa kabaro lan maca takbir sira loro arban wa arsala sir faqala mongko ngucap sapa dawuh sapa matur sapa Fatimah raditu ridho ingsun adalah sing Allah wa rasul lan tusane Allah salah samarten kelawan ping 3 summa arsala kirim ilaiha kanggo Fatimah sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam jaratan ing bocah wadon cilik khidmati krana kanggo bantu wasamalan paring jeneng sapa Nabi ing jariah fiddotan ing fiddah wadata yaumin dalam suci dina dakhala mlebu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Ali ngatas sayyidina Ali karo moja ora muga mulyaken sawlaja ing wajah Ali wadanane Ali fawajatahu mongko nemu sapa Nabi ing Ali wa halate Ali wa sayyidatuna Fatimah wa sayyidatana lan bendoro kita Fatimah badkhanani nemu ing bismillahirrahmanirrahim badkhanani bismillahirrahmanirrahim masak giling lagi giling karone firohain dalam gilingan faqala mongko dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyukumah utawi didi karone iku aya luwih kesel aita ibadah kesel ayiku utawi didi karone sira loro iku aya luwih kesel aita apa faqala mongko matur sapa Sayyidina Ali Fatimah Sayyidina Ali Fatimah yang kesel ya Rasulullah faqala mongko dawuh sapa tamilah maring faqala mongko dawuh sapa Nabi lan kumi ngadeka sira ya bunayya tuhi ana wadon ingsun faqamat mongko jumeneng sapa Fatimah jelasan nggih binara sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam mau diaha ing dalam panggonane Fatimah ma Sayyidina Sayyidina Gusti kita Ali fawasahu mongko bantu sapa Nabi ing Sayyidina Ali fitohnil habi ing dalam giling wiji. Alhamdulillah. Adalah Sayyidatina Fatimah Zahra. Dia mempunyai akhlak yang sangat mulia. Dididik sendiri oleh ayahnya yaitu Nabi Muhammad SAW dengan pendidikan yang agung sehingga dia tumbuh dewasa dengan budi pekerti yang utama. Senantiasa takut kepada Allah baik dalam keadaan sendirian maupun di hadapan khalayak ramai. Sayyidatina Fatimah selalu mencari ridho Tuhannya sedapat mungkin. Setiap malam dia bangun mengerjakan sholat tahajud sampai bengkak-bengkak kedua kakinya. Oleh karena itu dia menjadi putri Nabi Muhammad SAW yang paling dicintai dan tumbuh menjadi pemimpin kaum wanita dari umat ini. Sebagaimana dikatakan dalam hadis, Fatimah seorang yang mempunyai jiwa pengasih dan penyayang, mencintai orang-orang miskin dan menolong mereka yang membutuhkan. Fatimah rajin memperhatikan pendidikan anak-anaknya, ikhlas terhadap suaminya dan sangat besar rasa malunya. Oleh karena itu tatkala ayahnya Nabi Muhammad SAW bertanya kepadanya dalam keadaan yang bagaimanakah seorang wanita yang paling baik, Fatimah menjawab yaitu ketika dia yang tidak melihat laki-laki dan laki-laki tidak melihat mereka. Maka Nabi lalu memeluknya karena gembira atas jawaban yang baik, seraya berkata keturunan yang satu berasal dari yang lain. Dalam hidupnya Fatimah seorang yang terus berbakti kepada ibunya walaupun sudah wafatnya. Dalam hadis Fatimah bertanya kepada Nabi Muhammad SAW, "Wahai Rasulullah, di mana ibunda?" "Dia berada dalam rumah yang terbuat dari mutiara," jawab Nabi. Fatimah bertanya lagi, "Apakah dari mutiara seperti ini?" Nabi menjawab, "Tidak, ia dari mutiara yang terangkai dari adur, yakut jenis batu mutiara dan lu'lu'." Sayyidatina Fatimah suka mengerjakan tugas-tugas rumah sendiri. Ia menggiling gandum dengan batu penggiling hingga kulit kedua telapak tangannya menebal, menyapu rumah sampai bajunya penuh debu, menyalakan api di bawah panci hingga bajunya terberangus,
dan dia juga mengambil air dengan girbah, tempat air terbuat dari kulit binatang, sampai membekas di dadanya. Dia pun rasakan semua kebodohan itu dengan tetap sabar dan tabah, sampai-sampai ketika ia hamil merasakan kepayahan amat sangat, karena setiap kali membuat roti ujung tungku mengenai perutnya. Melihat itu, suaminya Sayyidina Ali bin Abi Thalib kasihan dan menyuruhnya pergi ke rumah ayahnya, memohon seorang pelayan perempuan kepadanya. Maka pergilah Fatimah ke rumah ayahnya. Di sana ia menemukan Nabi sedang bercakap-cakap dengan para sahabatnya. Fatimah malu karenanya dan kembali pulang ke rumahnya, tapi Nabi telah mengetahui kehadirannya. Lalu disusulnya ke rumahnya. Ternyata Fatimah telah mengenakan selimut hendak tidur. Bertanyalah Nabi kepada Fatimah akan keperluannya. Sayyidina Ali lalu menceritakan tentang keinginannya. Maka Nabi berkata kepada kedua orang itu, maka kalian kuajari sesuatu yang bagi kalian lebih baik daripada pelayan. Jika kalian hendak tidur, bertasbihlah 33 kali, ucapkan tahmid 33 kali, dan bertakbirlah 34 kali. Jawab Sayyidina Fatimah, aku rela dengan petunjuk Allah dan Rasulnya. Dia ucapkan 3 kali. Namun di samping itu Nabi juga mengirimkan seorang sahaya perempuan untuk membantu anaknya Fatimah, dan beliau memberinya nama Fitwah. Sungguh pun sudah demikian, pada suatu hari Nabi masih menemui Sayyidina Ali karramallahu wajhah bersama si Fatimah sedang menggiling gandum. Nabi bersabda, adakah di antara kalian berdua yang sudah payah? Sayyidina menjawab, Fatimah ya Rasulullah. Maka Nabi berkata padanya, berilah wahai anakku. Fatimah berdiri, lalu Nabi duduk di tempatnya membantu Sayyidina Ali menggiling gandum. Ya Allah. Wa minan nisa'i iku setengah sangking pira-pira wadon al alimati kang ngerti, kang alimah, as-sholihati tur padha apik tak sholihah. Sayyidatuna utawi bendara kita Aisyah bintu Sayyidina Abi Bakar kang dadi putrine Sayyidina Abi Bakar radhiyallahu anhumah. Kanat ana sapa Dewi Aisyah iku kasiratas sholati, akeh oleh nglakoni salat, wasyami lan puasa, wal buka ilan nangis, min khasyatillahi krana wedi Allah. Kasiratas sedekati tur akeh sedekahe. Tasaddaqat sedekah sapa Aisyah zata yaumin ing dalem suci dina bisa ba'ina kelawan 70. Bisa ba'ina alfa dirhamin kelawan 70.000 dirham. Wa qamisu halu utawi pakaiane Dewi Aisyah iku muraqqaun den tambal. Wa ja'alan nekani ha ing Dewi Aisyah apa malun, wajan teka ing Aisyah apa malun bondo. Mi'atu alfi dirhamin yaiku bondo 100.000 dirham. Fa faraqat ha mongko ngramake mbagi lah ya. Jadi mbagi sapa Aisyah ing 100.000 dirham. Wa yahalu tawi Aisyah yauma idin ing dalem nalikane untuk duit 100.000 dirham iku shaimatun lagi poso. Fakolat mongko matur lah maring Dewi Aisyah sapa Khotimatuha buruhe Aisyah. Amas tatoti ana toh mampu sira fima ing dalem barang ang fakti kang nafakaken panjenengan ang tastara yen to tuku panjenengan bidirhamin kelawan dirham lahaman ing daging tuftirina kang dahar panjenengan alai ngatasi lahaman. Jadi jenengan kan yo bisa membeli daging dengan uang itu. Fati fakolat mongko ngucap sapa Aisyah, lakung tilamun ana sira ku adkartini elingaken sira ingsun lafatu mongko yekti nglakoni semono ora mbok elingne. Wa kanal ana sapa Aisyah iku syadidatul hayai banget isine wal ifati lan kareksa. Banget anggone njaga marang kehormatan. Kala tau sapa Aisyah kung tu ana sapa yang sing ada khulum mlebu sapa yang sun albaita ing oma alladhi yabitu fina kang den syari'aken fi dalem bait sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa abilan bapak ingsun radhiyallahu anhu.
Wadiatan khale nyelehaken Aisyah sopi wadiatan khale kang nyelehaken sopi ing dodot ingsun buka pakaian sebagian bang wa akulan ngucap sapa ingsun innama huwa ang bisnu utawi Abu Bakar iku zauji innama huwa ang bisne utawi Kanjeng Nabi ku zauji garwa ingsun wa abilan bapa ingsun wa innama huwa ang bisne utawi ikilah pesarian iku zauji ngoten nggih garwa ingsun wa abilan bapa ingsun Falamatu fina mongko semangsane den sareaken sapa Umar radhiyallahu wallahi demi Allah mata khatu ora mlebu sapa sun ing pesarian ila masdudatan kejaba den ikat den taleni iki kerubut ora buka ala yang tensun siapi apa siapi tutut ingsun khayan krana isin min Umar asange arek Umar Fangduri mongko ningalana syara ila hayaiha maring isine Dewi Aisyah min ajnabi sangka wong liya hatta fikor sehingga ing dalam kuburane Umar. Wa kana ana sapa Aisyah ku faqihatan ahli fikih muhaddisat ahli hadis. Warawat ngriwayataken sapa Aisyah hadis ing pira-pira hadis kasiratan kang akeh. Wa kana lan ana sapa kibaru sahabati penggedene sahabat radhiyallahu anhum iku yasaluna padha takon sapa kibaru sahabat ing Dewi Aisyah. An masailah saking pira-pira masalah Fatu jibuhum mongko jawab sapa Aisyah hum ing kibaru sahabat ana saka masalah bin waro hijabin saking burine aling-aling wa kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yukibu demen sapa Nabi Aisyah wa isnan ngalam sapa Nabi alaihi ngatasi Aisyah kasiron khali akeh wa fil hadis kasebul hadis fadlu Aisyah ta utawi kautamane de Aisyah lan nisa ing ngatasi pira wadon iku ka fadli sari kaya dene kautamane roti kang den remukaken roti kang den duduhi ala to ame ngatasi panganan wa fi dalam hadis adun khalimana ya Aisyah tu ya Aisyah ada utawi ikilah ikulah iki cipiku Jibril Yikru iku yukri uki macaake sapa Jibril ing sira assalam ing salam. Fakal mongko ngucap sapa Aisyah wa alilan iku tep antase Jibril assalamu tawi salam warahmatullahi wabarakatuh. Di antara wanita-wanita yang pandai dan salihah adalah Sayyidatuna Aisyah binti Sayyidina Abu Bakar Siddiq istri Nabi. Seorang wanita yang gemar mengerjakan sholat puasa dan banyak menangis karena ingat kepada Allah, takut kepada Allah. Aisyah suka bersedekah. Ini terlihat ketika pada suatu hari ia masih sempat menyedekahkan 70.000 dirham, sementara bajunya sendiri penuh tambal. Pernah datang kepadanya uang sejumlah 100.000 dirham, namun dia membagikannya kepada fakir miskin, sedangkan dia sendiri berpuasa. Maka pelayannya heran dan berkata kepadanya, tidakkah engkau dengan uang itu dapat membeli daging seharga 1 dirham untuk kita berbuka puasa? Aisyah menjawab, andaikan tadi engkau ingatkan, tentu aku perhatikan, aku lakukan. Aisyah sangat besar rasa malunya dan sangat memelihara kehormatan dirinya. Aisyah berkata, aku pernah memasuki rumah tempat Rasulullah bersama ayahku dimakamkan. Maka aku lepas kerudungku dan berkata, sesungguhnya ia adalah suami dan ayahku. Ketika Umar dimakamkan di situ, demi Allah aku tidak lagi memasukinya kecuali dengan mengencangkan ikatan bajuku karena malu terhadap Umar. Maka betapa rasa malunya terhadap orang lain yang bukan mahramnya, sekalipun terhadap orang yang sudah dalam kubur. Aisyah seorang wanita yang tak fahim, yang faqih ahli ilmu fikih dan banyak meriwayatkan hadis. Tempat para pembesar sahabat radhiyallahu anhu bertanya tentang berbagai masalah agama dan Aisyah pun menjawabnya dari belakang tabir. Tidaklah heran kalau Nabi sangat mencintainya dan sering memuji kepadanya. Dalam hadis keutamaan Aisyah dan atas para wanita yang laksana keutamaan roti kuah di antara makanan lainnya. Dalam hadis lain dikatakan pula, wahai Aisyah, ini Jibril datang mengirim salam kepadamu. Maka Aisyah menjawab, alaihi salam warahmatullahi wabarakatuh. Kana ana sapa ba'dul asatizati sebagian ibu guru ku yuhibu demen sapa asa iku yuhibu demen sapa ba'dul asatizah
ahada talam bidati ing salah sijine pira-pira murite ba'dul asatidah aksara hale luwih akeh min jumale tinimbang pira-pira kancane talamid ngono. Fata ajabu mongko padha gawok sapa Zumala. Ya, sebagian kanca-kancane murid iki mau sing disenengi guru. Mindalika saking mengkono-mengkono aksara utawa yuhibu aksara min Zumala iki gumun saking mengkono-mengkono luwih seneng timbang murid liyane. Wa qaulun padha ngucap sapa Zumala ora batul asatidah tapi Zumala dadi pira-pira kancane li Aisya'in karena ndi suci-suci yuhibu seneng sapa ustaduna guru kita hadatil bida ikilah murid aksara kelawan luwih akeh minat timbang kita paroda mongko ngarepaken sapa ustadu guru ayo dira ing yen to ngetokaken utawa mertelakaken sapa ustad lahu maring talamid asbab ing sabab fa atau mongko maringi sapa ustad kula wahidin ing saben-saben siji murid siji dajajatan ing ayam jago wa qala ngucap sapa ustad liyang farid becik dhewe ngijenono sapa kula wahidin saben wong suci mingkum sang sira kabeh fi makane dalam panggonan waliat palan becik beliau sapa ahad sapa wahid ada jajata ing ayam jago khae sulairo ing dalam sekira ora weruh ing kul wahid sapa hadun wong suci famtasala mongko nglakoni sapa talamidu pira-pira murid amrul ustadi ing perintah guru ila dalikatil mida kejaba mengkono-mengkono murid al wahida kang siji mau fa innahu mongko sak temene tilmidul wahid iku roda bali akan sapa tilmidul wahid ada jajata ing jago faqala mongko ngucap lahu maring tilmidul wahid sapa satu gurune guru tilmid wahid mau mate apa kula kedue sira lam tatbah ora mbeles sapa sira dajajata ke jago sira kamada bah kaya oleh mbeles sapa asabuka kanca-kanca sira Fakola mongkon jawab sapa tilmid wahid liani krana sak temen ingsun lam akdir ora mampu sapa ingsun anfarito enten dhewe sapa ingsun pimakane ing dalem panggonan layarone kang ora weruh ing ingsun fi dalem makan sapa hadun wong suci fa innallaha mongko sak temene Allah iku yaroni mirsani sapa Allah ing ingsun fi kulli maudhi'in dalem saben-saben panggonan. Faqala moko ngucap sapa ustad guru ali talamidi maring pira-pira murid ungduru ningalono sira kabeh la hadat talimidi maring ikilah murid ya khafu wa tisabah hadat talimid Allah ing Allah wala yang san ora lali sapa hadat talimid ing Allah fi aimakan ing dalem di panggonan. Fali hada mongko krana ikilah ya khafullah wala sak teruse ahbab tu seneng sapa ingsun ing hadatil mid aksara halal wa akeh mingkum tinimbang sira kabeh wala sakalan ora ana mamang iku maujud ana ing sak temne hadatil mid kita kabira nalikane gedhe sapa hadatil mid yakun mongko bakal ana sapa hadatil mid iku minas sholihin sangkong golonge wong-wong padha saleh al mutina kang taat kabeh li Rabbi marang pangerane sholihin fi kulli ing dalam saben-saben mangsa Bismillahirrahmanirrahim. Ada seorang guru yang cintanya kepada seorang muridnya lebih besar daripada teman-teman yang lainnya. Mereka heran dan berkata, kenapa guru kita lebih mencintai murid ini daripada kita semua? Maka guru ini ingin menunjukkan sebab-sebab itu kepada mereka. Beliau membekali masing-masing dengan seekor ayam dan berkata, usahakan masing-masing kalian untuk menyendiri di suatu tempat dan sembelihlah ayam-ayam itu dengan tanpa terlihat oleh seorang pun. Murid-murid pun mematuhi perintah sang guru kecuali anak itu sendiri.
Ia mengembalikan ayam itu, maka gurunya berkata kepadanya, "Kenapa engkau tidak menyembelih ayammu sebagaimana yang dilakukan teman-temanmu?" Anak itu menjawab, "Aku tidak mampu menyendiri tanpa dilihat oleh seorang pun, karena di setiap tempat Allah selalu melihatku." Maka guru berkata kepada semua murid-murid, "Lihatlah murid ini. Di tempat manapun ia takut kepada Allah dan tidak melupakannya. Itulah sebabnya aku lebih mencintainya dari yang lain. Tidaklah diragukan bahwa kelak ia sudah dewasa, ia akan menjadi orang yang soleh dan selalu takut kepada Tuhannya."